Diculi. Heh? Ora apa-apa nggas kaki wong yo. Mikir dadak dilemeki tisu ki ngopo kok? Anyep. Heh? Anyep, Pak. Napa lho? Aku malah bayang aku werna-werna. Kok sik tak bahas iki. Apa? Jenengan bayangke apa? Mik dikai tisu ki mau lho. Lah ya maring apa? Bayang aku kaya mangan lemper kok dineki tisu tadi. Kelet nek ketan ki kelet. Oh, nek lemper kelet ya. Heeh. Mbak Ika. Saka ngendi? Saka Gunung Kidul. Lah tak pikir iki lho. Tak pikir iki. Iki anyep banget iki. Iki wesi iki. Oh, nggih. Mulane ket mau tak jepit terus. Soalnya dijepit kan saka anyep dadi anget. Oh. Iki lho. Berarti mikir mengko tak jepite wae. Heeh. Ora apa-apa. Iya.